Nenek, Mama, aku datang, Mama. Mama. Unyil dari mana? Dari sekolah. Pulang sekolah jam berapa? Jam 11. Lah ini jam berapa? Jam 12. Berarti kamu dolan ya? Saya cuci piring, Mama. Oh, kamu yang cuci piring. Kamu toh yang cuci piring. Enggak uang, Mama. Pantesan piring pada pecah, mangkok pada pecah, sendok hilang. Kamu berarti yang mecahne. Hey. Kamu. Mama, ayo rono. Apa ngono? Jangkrik malah piringnya pecahi. Kocok kok. Aku dadi unyil nek. Unyil kudune pecah lho piringmu. Ya ya. Tapok ora pecah. Dari mana kamu? Dari sekolah, Mama. Pulang jam berapa? Jam 11, Mama. Ini jam berapa? Jam 1. Oh, Mak, kamu dolan ya? Tidak, saya di dapur mencuci piring. Wah, berarti yang memecahkan piring awakmu? Iya, tapi sudah saya ganti. Yang baru-baru ada kembangannya. Ada merah. Ada merah, kuning. Ada kuning hijau. Nah, terus balon hijau. Jangkrik, tenan, Mak. Mama. Mama lambemu. Mama kaya asu. Rumah saku pokoke lambemu kok kacane dituthuki. Aku nutuke kapan kowe? Lah ora iso dadi unyil kok. Iki ora usah unyil-unyilan, Dek. Awake dhewe kene iki menghibur masyarakat Sarangrejo. Khususe Sarangrejo. Sayang Rejo. Iki sindene tak gerakne Dek saiki, Dek. Lah ya sindene digerakno. Iki barang nyapel kok incengi barang lho. Eh, aja mbok seneni sok ben lak tuwek kuwi tukang nginceng wong adus lah mong iso ben lak tuwek. Prai ra nyoten ya nyuluh kodhok. Dari sini dua-dua. Wah. Hebat, Dik. Sinden penyanyimu rambut iki 75. 75 dengkulmu kuwi mangsamu. Lah pira to, Dik? Padane iki ngono 55. Kana. Mbok rayu ta arek. Iya no. Nemu ni cah wedok ngene kudune awake dhewe yang gentleman. Nyapel lho tak getel bareng. Lah, gentleman kowe tak tapuk lambemu. Agak ke sini sayang. Maju ke depan yang satu. Dek, awakmu lah milih-milih ndi, Dek? Salah. Milih ngene salah siji ne iki lho. Lah, loro-lorone masuk. Tak tapuk lambemu apa-apa masuk kowe. Jone kuwi wong bojomu ning omah mlakune ngene masuk. Heh, saiki wis ora. Lah nyapa? Oh, saiki malah ngene kok, Dek. Amin. Gula aku ngono kuwi. Nada sayang ah. Kon gemik kok ngene iki. Kon gemik. Nyanyi luar apa? Yo. Hey. Hey. Iya, iya, iya. Daniel jangkrik. Wes pasti lo wes pas. Nadamu morat marit noe. Kupengmu yang katarak. Lo. Kupeng ono kencing manis deh. Wes bener. Kupeng ono katarak lo. Kupengnya budek goblok. Ye. Kue kana lo. Kue kono. Mah, buat tinggal lo. Lah aku sok kapan muniku ngenteni aku sik terus agek awakmu. Lah rancang-jang. Aku wis selak kok. Ya. Mulu dijebol. Wong edan. Lah terus mulumu lho kene. Ora, Dik. Ora nek padane pitik kuwi rancane. Wah, dibubuti. Ayo satu nada. Saya kamu dulu ya. Kamu dulu. Gitu loh, Dek. Nadane iki penak operasi dan iki api-api. Jadi pokoknya paribasan. Nang kowe ya. Apa ta? Aku gila sesuk karo awakmu. Hei, ngene. Tak selentek tenan. Bendino ngenteni gerih. Kucing. Apa-apa ning ayo jajal hey loh ngapa dek maraton melok bengok lo gelo aku sisi ayo jajal satu-satu dulu lo
Sampai raiso. Eh, kowe aja melan delok kowe. Mulai ae. Melan delok pisan nang rusuhi. Ancane ben nembang kowe ra iso aku. Sesuk-sesuk kowe aja ndelok. Ha. Jajal sampean jajal tak jajal. Hey. Sing di. Masalah dik, masalah. Prong lodong sentek dhewe lho. Obat rasane aku. Obat rasane yutun aku. Lungguh cedak meja rong lodong dientekne. Tapi iki dijajal sik. Jajal. Dijajal jogetane. Iso apa ora? Ya, jogetan bareng Dik. Iya no, Dik. Iki kok kan kabeh joget to. Alah. Ya. Anu ya, apa istimewa ya? Anu ya Mas Cinta ya. Kau yang mempesona. Loan se, loan. Eh, sama no cung buang, yuk tak jajal mari ini. Ayo, kau yang mempesona, yang seperti biasa menawan istimewa. Ayo, isong ini apa lah jajal mari ini. Pengko mai dua takkan munggah lo. Ayo, kau yang istimewa anggun senantiasa dek kita es bau tebal dek ini kita kena stroke kita kena jajal kena ayo kabeh sinden tak jajal jajal cita-cita pokoknya kau yang mempesona iki tahe bebeke bareng ngendok. Iya iki. Jajal kabeh, jajal. Ayo jajal kabeh. Ayo ngate kabeh, ngate kabeh. Jajal sik. Dijajal kok lak jogete bareng penak, Dik. Ayo. Ayo, Dik. Ki kok lak sing kene, Dik, sing kuning dijajal mlakune mending ngene. Ya sama aku. Kuwi dudu mentok, Dik. Apa, Dik? Kudanil. Jajal kabeh. Iki sik sekolah, Dik, sik SMP. SMP. Dadi kudune alon-alon. Mesem-mesem karo mesem tambah meseme saiki meseme. Eleh-eleh. Kau yang mempesona. Senang-senang biasa. Dek. Lah kok iso ucul lho, Dek, ape, Dek. Kok iso kaya mumun. Lakune kok iso kaya ucul ngono. Tapi gak apa-apa. Eh dipisan kae jajal nang pisan kae. Nembok menawa iso. Eh, yen delon to, Mbak Su yen delon. Kau yang mempesona anggun senantiasa menawa sisine pahala. Ya. Ya. Kau yang mempesona anggun iki jenenge gak joget tapi icir jagung. Ayo jajal sik.
Ya jong guyoni kancane. Iki to ngenyek karo kancane. Kabeh lho. Kabeh. Kok sampe ngenyek takon ngadeg. Lho sing ngebas melet-melet, sing ngebas melet-melet. Wo. Tenan. Sing ngebas melet-melet. Wo. Ayo, ngene.